Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kebanggaan malih kalih kawula. Sinau sareng mugi sageta beto manfaat. Ing wekdal menika kawula badhe cara gampang maca aksara Jawa ingkang jilid sepisan. Monggo sesarengan saderengipun kawiwitan kita awali kanthi waosan bismillah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Aksara Jawa wonten ing pawiyatan utanemanipun wonten ing sekolah dasar. Lari-lari menika sami kangelan anggenipun maca aksara Jawa. Mila kanthi renaning ati kula badhe ngedaraken pripun caranipun maca aksara Jawa kersanipun gampil lalare remen lan akhire saged maca aksara Jawa. Perlu dingerteni bilih aksara Jawa menika kawiwitan huruf ha ngantos nga. Contonipun ingkang dipun waos ha niki ha no ca ra ka do ta sa wa la pa de ce ya nya ma ga ba ta nga. Pilih aksara Jawa menika nek pun tulis kados menika lalare anggenipun sinau menika sami kawratan. Lah pripun amargi bentukipun aksara Jawa menika mirip-mirip utawi sami. Dados lare kangelan anggenipun badhe ngapalaken. Mila ing pawiyatan meniki kula badhe ngaturaken pripun caranipun maca aksara Jawa kanthi gampil. Mila badhe kula aturaken nggih menika cara maca aksara Jawa ingkang jilid setunggal. Menika badhe kita aturaken supados macanipun gampil. Pripun teknikipun? Lah menika badhe kula kelompok-kelompokaken. Sadiringipun dipuntingali menika. Huruf ha niki sami huruf la. Mung bentenipun sukunipun ten wingking kalih niki sukunipun wonten ngajeng. Ra sami kalian go. Namun bentenipun niki sukunipun kalih niki sukunipun tiga lan sak panunggalanipun. Dados ing wekdal menika badhe kita kelompok-kelompokaken. Monggo kita wiwiti mawon sinanipun aksara Jawa. Nek kelompokaken niki aksara ingkang sukunipun kalih niki tiga. Niki mirip. Tetap kita kelompokaken nek pados ngeten niki menika dipun waos ra menika ga. Terus dipun bolan-baleni lari-lari maos ra ga ra ga ra ga. Lah hurufipun kalih dipun titeni nek sukunipun kalih menika ra. Sing sukunipun tiga menika ga. Utawi dipun padhake kalih wonten huruf Latin menika en menika em. Nek kados en n menika dipun waos ra, nek kados em diwaca ga. Dados pun ra ga. Dados dipelawakaken, dados lare ngono saged memahami. Oh, nek bentukipun sukunipun kalih kados huruf n menika dipun waos ra, yen hurufipun kados huruf m menika dipun waos ga.
Tetapi pun gadah konsep lari-lari menika maksipun olahraga ngaten. Paham? Ngantos dugi mriki kita lajengaken menika bentukipun sami. Mung pentenipun niki namung ping kalih gununganipun setunggal kalih gununganipun. Nah niki gununganipun tiga. Setunggal kalih tiga. Lah lari kedahipun memahami nek gununganipun kalih menika lan niki gununganipun tiga maosipun gunungan kalih menika dipun waspa yen tiga nya kula baleni pa ya terus ya gunungan tiga nipun ya nggih nek gunungan kalih pa gunungan tiga ya terus dikelompokaken nek wau sampun ro kalih go sakniki pa ya hurupipun aksaranipun menika gununganipun kalih ini gulunganipun tiga terus lari gampil langganipun oh terus dipun geladi terus poyo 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 ngaten mangke akhiripun lari apal kita lajengaken menika menika aksara salajengipun bentukipun sami wonten cucukipun sami wonten cucukipun bentenipun wonten mriki niki polos langsung nek niki wonten pedotanipun munggah kados huruf W nek niki langsung kados U nek niki langsung niki wonten pedotanipun kados huruf W ning sami-sami gadah cucukipun lah terus lari mun gadah konsep oh bentuke nek wau langsung gunungan kalih niku po. Lah nek niki gunungan kalih ning niki cucuk. Lah bentene niku dipun waos menika wa. Nek niki do diha menika. Tetesipun gunungan kalih ning niki cucuk, ning gulungan kalih tapi cucuk sami ning bentenipun wonten hurufipun kados wa wi ing huruf aksara latin niku wi nek niki kados u bentenipun wonten mriki tetesipun diwaos wa do ngaten salajengipun terus lari dipun gladi terus wa do wa do wa do niki nembe pengenalan riyen kersanipun lari-lari gambel anggenipun maca aksara Jawa kanthi dikelompok-kelompokaken. Kita lajengaken kelompok ingkang nomor sekawan. Sami gulunganipun nggih kalih. Setunggal kalih. Setunggal kalih bentenipun niki cucukipun ngantun ngajeng ning nyucuke niki wonten Jawi. Nyucuke wonten Jawi. Lah niki nggih wonten cucukipun gedhe. Lah niki dipun waos. Jo niki wa. Dadipun lare gambel anggenipun mangke nek pun dipun sambung-sambung gambel. Terus dikelompokaken. Terus mboten usah langsung sedaya aksara Jawa dipun ajari sedanten mboten. Cukup ngenalke riyen pundi aksara ingkang sami-sami. Kita lajengaken salajengipun nggih menika sami dadi aksara Jawa menika bentukipun sami sedanten niki gununganipun dikalih niki kalih bentenipun niki polos niki wonten cucukipun sami-sami wonten gandengane bunderane wonten ngajeng sami wonten ngajeng bentenipun wonten cucuk niki polos niki cucuk tetesipun dipun waos so co
Tetes menika ingkang wonten puteranipun ing ngajeng nipun dipun wasa. Niki nggih sa mung bentenipun niki polosan gunungipun, niki gununganipun dipun paringi cucuk. Tetesipun cucuk nika ca. Salajengipun menika sami tesih gununganipun kalih. Bentenipun menika gelungan bunder wonten ing ngajeng. Niki bunderanipun wonten wingking walian. Niki teng ajeng diblunderin teng ajeng. Niki wonten mburi. Nek ngajeng menika dipun waosa wonten wingking naminipun do. Tetese sa do. Lare mangke saged diglewengi terus bolak-balik. Sodo, sodo, ngaten. Terus ngenalakin aksara Jawa mboten sak kata-kata. Lamun kalih-kalih mawon ingkang benten-benten dipun kelompokaken. Lah, niki ingkang benten napanipun? Oh, sukunipun. Nek niki sukunipun setunggal, bentuke ngajeng sami. Sami, persis sami. Bentenipun niki wonten tambahane malih setunggal. Lah nek wonten tambahan setunggal menika dipun waos ka. Tetesipun nek niki setunggal tok sukunipun no. Nek ngeten ka tetese no ka. Gampil nggih. Tetesipun lari dipun gladi no ka. Kita lajengaken aksara sak lajengipun nggih menika. Niki nggih sami aksaripun. Bentenipun niki sukunipun kalih wonten ngguri, niki sukunipun kalih wonten ngajeng walian. Nek wonten buri niki wonten dipun waos. Ho. Nek wonten ngajeng namnipun lo. Tetesipun ho lo. Ho lo. Ngeten. Kita lanjut. Nah, niki nggih sami. Sami mung bentenipun wonten mriki niki wonten kados huruf E, aksara E. Nah, menipun dipun ceret kados E. Nek niki dipun padhot. Nek wonten ngetenanipun bunderanipun gelunganipun dipun waos ta. Nek polosan mboten usah mlengker malih ngandhak, menawa padhot ten mriki naminipun ngo ta ngo. Ta ngo ngeten. Terus lari niteni bentukipun sami ning niki mlungker ke kados huruf E. Nek niki namung mlungker ning mandhap wonten mriki tok mandhek ten mriki mboten diteruske ngandhap. Terus tonggo. Nah niki tiga sami sedaya mung bentenipun sukunipun setunggal kalih tiga. Nek setunggal menika dipun waos ngo. Nek kalih dipun waos bo. Yang tiga nyo bo to kulawan suli ngo bo nyo. Sikile pun setunggal ngo kalih menika bo tiga nyo. Terus lari ngapali pun gampang. Oh bo sukunipun kalih. Nek tiga nyo. Nek setunggal ngo. Ngaten ingkang saged kula wedharaken ing dalem menika. Kula matur suwun sanget. Mugi-mugi kanthi pawiyatan ingkang sekedhap menika saged mbantu lare-lare ngenal maca aksara Jawa kanthi gampil. Tetesipun caranipun nggih menika nglompokaken aksara Jawa
engkang bentukipun mirip utawi sami, terus dipun ulang-ulang, dipun baleni-baleni. Terus mangke lari akhiripun saged maca aksara Jawa. Pertemuan ing pisan menika kula akhiri, mangke saged kepanggen malih wonten ing pertemuan kalih cara macanipun aksara Jawa menika pripun. Mugi-mugi saged bermanfaat. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.